Hello para investor lan pedagang sing dikasihi. Project punika ing tutul karo sampeyan sistem Guru Markets. Ayo miwiti kanthi informasi umum babagan perusahaan. Yen perlu, sampeyan bisa sijine iku ing mandeg. Sampeyan bisa nyinaoni kabeh indikator perusahaan sing diteliti kanthi luwih cetha. Kita bakal nganalisa indikator dasar organisasi saiki karo sampeyan. Alphabet Inc. ticker GOOK. Review iki adhedhasar data ing 08 Juni 2025. Dening klasifikasi Guru Markets perusahaan Alphabet Inc. kalebu subkategori T Internet, 63 perusahaan melu ing analisis lan iki banget wakil. Asil kanggo perusahaan sing diteliti, 5 saka 10 poin. Skor rata-rata kanggo subkategori punika 3,1 terms. Yen sampeyan ndeleng kanthi wiyar banget, ing kerangka pasar saham kita kabeh. Kita waca sing skor rata-rata kanggo pasar saham AS minangka kap punika 1,8 terms. Marang rating 5 titik perusahaan Alphabet Inc. Kanthi bandingake gerakan rega saham perusahaan Alphabet Inc. lan saham subkategori. Kita bakal weruh sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Alphabet Inc. Nuduhake owah-owahan minus 0,1%. Marang dinamika rega kanggo subkategori 21,4%. Kapitalisasi pasar perusahaan Alphabet Inc. gunggungipun 2.114,64 miliar dolar. Kanthi kapitalisasi pasar 10.160 US$ miliar, subkategori kasebut regane 1.016 US$ miliar. Regane buku perusahaan kira-kira 155 US$48 miliar. Kanthi kapitalisasi neraca 1 US$2,3 miliar, subkategori kasebut 1 US$2,3 miliar. Kanthi bandingake saham kapitalisasi pasar lan neraca, kita ndeleng ing ngisor iki. Saham dikuasani Alphabet Inc. ing subkategori ing kasus penilaian kapitalisasi pasar saham, yaiku 20,814%. Regane buku 15,193%. Taksiran panggabungan organisasi saka pasar lan nilai buku ing subkategori Olo minus 1 titik. Utang perusahaan gunggungipun 12 US$44 miliar. Kewajiban finansial kanggo kapitalisasi buku minangka 8% saka ibu kutha perusahaan. Asil saka kewajiban finansial perusahaan, apik banget 2 terms. Keseimbangan nilai pasar perusahaan terhadap laba 19. Kanthi rata-rata ing subkategori 29. Rega pasar kanggo rasio pangentukan dibandingake perusahaan ing subkategori, apik 1 titik. Media wiki kanggo pungkasan 12 sasi ana 111.010 US$ mayuta-yuta. Media wiki ramalan kanggo sabanjur 12 sasi punika pambuka 122.857 US$ mayuta-yuta. Taksiran pratandha laba mangsa sing digambarake dibandingake karo subkategori, apik 0,5 poin. Rega perusahaan kanggo rasio revenue punika 5,9. Rata-rata kanggo subkategori yaiku 6,5. Evaluasi nilai pasar perusahaan kanggo rasio revenue dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, apik 0,5 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana 359.360 US$ mayuta-yuta. Revenue digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi samestine 394 US$1 miliar. Taksiran pratandha penghasilan mangsa ngarep dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, apik 0,5 poin. Wates dodolan punika 30,9%, karo rata-rata 22,4% ing subkategori. Asesmen untung dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori, apik 0,5 terms.
Saham perusahaan miturut jumlah karyawan ing subkategori punika 8,083%. Iki 158% kurang saka nuduhake kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha, saben pegawai perusahaan punika $11.534.000. Lan kanggo subkategori $4.479.000. Taksiran jumlah ibu kutha saben pegawai ing comparison karo pratandha ing subkategori passable 0 terms. Jumlah bati saben karyawan individu $605.500. Kanthi rata-rata ing subkategori $154.07. Evaluasi bati perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Bagian saka dodolan saben pegawai organisasi punika $1.960.000. Subkategori $691.000. Sales saben rating pegawai dibandingake tokoh subkategori apik 0,5 terms. Saham for sale punika 0,7%, karo rata-rata kanggo subkategori 1,2%. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 61% kanggo perusahaan Alphabet Inc. Dene ing subkategori tataran resi 14, 69%. Rega saham nyoto perusahaan iku watara $175. Prakiraan rega konsensus kanggo saham perusahaan sekitar $200. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kasedhiya kanggo sampeyan, link ing komentar pinet. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan sadurunge digawe ing mangsa diwenehi dening informasi lan sistem referensi Guru Markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka, link ing komentar pinet. Adhedhasar asil valuasi saham Alphabet Inc. Sistem informasi lan referensi penilaian Guru Markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Ojo mbukak pesenan, amarga video iki minangka review. Matur nuwun kanggo kabeh sing nonton nganti pungkasan lan nggunakake sistem informasi lan referensi Guru Markets.